Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, para jamaah pengawasan rutin malam Sabtu Masjid Mangunagaran ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ras puja puji syukur tansah kita njakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten kesempatan dalu menika alhamdulillah kula panjenengan sami dipun paringi nikmat dening Allah Subhanahu wa taala saged lenggah wonten ing majelis ilmu, saged lenggah wonten ing taman-taman surga ingkang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan Bapak Ibu, idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Jika engkau idza marartum bi riyadil jannah, jika engkau melihat atau melewati taman-taman surga, farta'u, maka datangilah, maka mampirlah. Sahabat nyun perso, wa man riyadul jannah ya Rasulullah? Apakah yang dimaksud dengan taman-taman surga itu ya Rasulullah? Rasulullah ngendikaaken hilaqah dzikir. Majelis dzikir, majelis ilmu. Dipun jelasaken salah setunggalipun ulama generasi tabi'in Bapak Ibu, Imam Atha bin Abi Rabah jelasaken pilih ingkang pun maksud halaqah dzikir wonten ing mriki inggih menika setunggalipun majelis ilmu ingkang teng riku dipun kaji perkara-perkara halal lan haram, perkara-perkara hak lan batil. Niki ingkang dipun wastani halaqah dzikir, ingkang pun wastani majelis ilmu. Yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken majelis ilmu menika setunggalipun riyadul jannah, taman-taman swarga. Taman-taman swarga Bapak Ibu langkung indah tinimbang taman wonten ing alam donya. Ning tiyang niku akeh tertarik teng taman-taman donya tinimbang taman-taman swarga. Contoh, misale di napa sore wau berasar misale dipun wontenaken piknik teng Taman Kyai Langgeng. Gratis oleh snack, wes pokoknya milih Taman Kyai Langgeng gratis napa taman swarga teng Mangunagaran. Iya, gitu. Niki arep cedak taman pintar, ya. Lah niki Bapak Ibu, kadang-kadangipun tiyang menika dereng mangertosi keutamaan taman-taman surga. Nggih menika pengaosan majelis ilmu. Niki Rasulullah ngendikaken taman-taman swarga, tiyang ingkang rawuh teng majelis ilmu bakal dipun dongaaken para malaikat pikantuk keberkahan saking Allah. Atinipun tentrem, sakinah, tenang.
nggih. Napa mulih rawuh teng mriki nggih, atinipun tentrem midhangetaken pengaosan ingkang dipun waosaken Quran lan hadis, napa mulih tesih wonten daharan lan unjukan nggih. Pun sekeca sangat. Pramila Bapak Ibu nggih. Monggo kita istiqomah Bapak Ibu nggih. Kita rawuhi majelis-majelis ilmu, kita rawuhi taman-taman surga nggih. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, salawat salam boten kesupen sumangga kita unjakaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kita nglajengaken pengawasan kita Bapak Ibu pembahasan surat Al-Alaq. Rikala pepanggihan kala wingi Bapak Ibu pekan kapengker menika kita sampun mengkaji ayat ingkang angka sepisan injih menika Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra niki Allah merintahkan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad supados membaca. Lajeng Kanjeng Nabi nggih jawab, "Ma'ana biqari'in." Saya tidak bisa membaca. Karena Nabi Muhammad nabi yang ummi. Mboten saged maos, mboten saged nulis. Ngantos dipun ambali kaping 3. Lajeng malaikat Jibril maosaken ayat menika Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah bismi rabbika kanthi nyebut asmane Rabbmu. Alladzi khalaq sing wis nyiptake. Bacalah dengan nama Rabbmu, dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Nggih. Kalau wingi sampun kita aturaken Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Nggih. Para ulama menjelaskan perintah membaca menika mboten namung kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ananging ugi kagem kula panjenengan sami. Kita dipun perintahaken kathah-kathah maos ayat-ayat Al-Qur'an. Kathah maos Al-Qur'an. Lajeng bismi rabbika. Dipun jelasaken maknanipun Bapak Ibu. Bismi rabbika kanthi ginaaken asmanipun Allah. Nyebut asmanipun Allah. Karena maknanipun bismi rabbika huruf ba teng mriki niki wonten seperangan makna. Kalau sampun kita jelasaken. Injih menika wujud kita nyuwun pitulungan dumateng Allah. Rikala kita ajeng nindakaken aktivitas pun awali kanthi waosan bismillah. Kanthi nyebut asma dalam Allah. Supados aktivitas ingkang kita tindakaken pikantuk pitulungan saking Allah Subhanahu wa taala. Terus Bapak Ibu ingkang kinurmatan, rikala nindakaken aktivitas teng mriki membaca Bapak Ibu Iqra, bacalah bismi rabbika. Dipun sarengi kalian nyuwun pitulungan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rabb menika salah setunggalipun asmanipun Allah. Ar-Rabb menika artosipun ingkang maha nyiptakaken. Ingkang memiliki atau menguasai. Lajeng ingkang ngatur. Terus Allah Subhanahu wa taala ingkang nyiptakaken, Allah menika ingkang nggadahi, ingkang memiliki, ingkang menguasai menapa ingkang dipun ciptakaken, lan Allah menika ngatur ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala menika. Langit lan bumi sai sini. Termasuk kula panjenengan sami menika dipun atur dening Allah Subhanahu wa taala.
Lan jamaah rahimani wa rahimakumullah. Ya. Kula panjenengan sami selaku kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Semoga rikala ajeng nindakaken aktivitas pun sarengi kanthi waosan bismillah kangge wujud raos nyuwun pitulungan kita, pasrah kita dumateng Allah. Nggih, sedaya aktivitas Bapak Ibu ingkang menika nilanipun mubah rikala pun awali kanthi bismillah insyaallah bernilai ibadah. Nggih. Rikala ajeng dahar maos bismillah, ajeng ngunjuk maos bismillah. Rikala ajeng dahar kok pun telas kok dereng maos bismillah. Waduh wis entek separo lali ra maca bismillah. Wonten donganipun Bapak Ibu. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Sampun hafal? Wah, lagi krungu pisan iki, Mas. Nggih. Bismillahi monggo. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Monggo. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Nah, niki saged mangpraktekaken Bapak Ibu. Mungkin rikala kita ajeng dahar, ajeng ngunjuk lali mboten maos bismillah. Monggo maos niki. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Insyaallah nek sering lali maos bismillah dadi apal donga niki. Ya ta? Bola-bali maca. Ning kita usahakan nih karena kita wau Bapak Ibu. Rikala dahar ngunjuk niku kan perkawis kang mubah ning rikala kita niataken dados ibadah. Niataken coba kanthi dahar lan ngunjuk niku kuat anggone ngaji, kuat anggone ibadah. Niku dados penilai ibadah. Napa mulai dipun awali kanthi waosan bismillah. Nih. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Wonten ayat menika Allah ngendikaaken ginakaken bismi rabbika. Asma Allah ingkang dipun agem wonten ayat menika ngagem asma Rabb. Nggih, mboten mawi Allah. Nek mawi Allah niku kan bismillah. Nggih. Bismillah niku dengan nama Allah. Bismi Rabbi. Dengan nama Rabb. Nah. Keng menapa Bapak Ibu? Karena teng mriki Allah Subhanahu wa taala mboten ginakaken wonten ayat menika Allah mboten ginakaken kalimat bismillah ana ngagem bismi rabbika fungsinipun kangge nerangaken Allah badhe nerangaken bila Allah menika nggadhahi sifat maha pencipta, Allah ingkang menguasai lan Allah ingkang ngatur. Lan niki dados hiburan untuk menenangkan hati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Kan kala wingi sampun kita aturaken to Bapak Ibu, teng guwa dhewe disikep kon maca awake kaget. Nggih, kaget lajeng raos ajrih. Lan kalimatipun bismi rabbika. Iqra bismi rabbika. Bacalah dengan nama Rabbmu. Bacalah wahai Muhammad dengan nama Rabbmu, dengan nama Allah itu yang menciptakanmu, Allah yang memilikimu dan Allah yang mengatur kehidupanmu. Sehingga Allah tidak akan memberikan musibah, kecelakaan kepadamu wahai Muhammad. Tadi kan Nabi Muhammad tentrem Bapak Ibu. Ya. Jadi fungsinya untuk memberi ketenangan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng keterangan tambahan Bapak Ibu ingkang kinurmatan, Allah ginakaken bismi rabbika karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
menika sampun dipun didik dening Allah Subhanahu wa taala kanthi pendidikan khusus. Lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu dening Allah Subhanahu wa taala wiwit alit menika sampun dipun jaga. Nggih, kesucianipun sampun dipun jaga. Rikala tesih alit nembe dolanan kalian koncone kirang langkung umur kawan tahun apa pinten kula kesupen menika dipun belah dadanipun lajeng isinipun dada menika dipun kumbah, atinipun dipun kumbah ngagem toya Zam-zam, lajeng dipun lebetaken malih, lajeng dipun tutup malih, dipun jahit kalian malaikat Jibril. Ngantos dipun ngendikaken para ulama ngendikaken wonten ing dadanipun Kanjeng Nabi menika wonten tanda kados bekas jahitan Bapak Ibu. Wonten ingkang ngendikaken kados mekaten. Wallahu taala a'lam. Lajeng rikala saya ageng rikala Kanjeng Nabi ajeng tumindak maksiat niku dipun jaga dening Allah. Wekdal semanten dipun kisahaken Bapak Ibu. Kanjeng Nabi pengen mirsani setunggalipun acara walimahan teng Arab jahiliyah Bapak Ibu. Walimahan menika nggih wonten musik-musik, wonten kemaksiatan teng riku, wonten penari-penari wanita ngoten menika maksiat kathah sanget. Wekdal semanten Muhammad ingkang dereng dadi nabi Bapak Ibu, dereng dados nabi, pengen mirsani ning kaliyan Allah Subhanahu wa taala dipun pingsanaken. Dereng sempat mirsani dipun jaga dening Allah. Terus Kanjeng Nabi dipun jaga mboten tumindak maksiat rikala saderengipun dados nabi, sampun dipun jaga. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lajeng Allah ngendikan ayat ingkang kesepisan menika alladzi khalaq bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Mboten dipun sebutaken objek ciptaanipun napa. Nggih. Teng mriki para ulama ngendikaken rikala mboten dipun sebutaken ciptaanipun bila ateges Allah menika nyiptakaken segala sesuatu, sedayanipun menika ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala. Jin, malaikat, kula panjenengan sami menungso menika alam dunya sak isine sedaya ciptaanipun Allah. Allah Subhanahu wa taala ngendikan Al-Qur'an surat Al-Furqan ayat ingkang kaping kalih Bapak Ibu, wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Dan dialah yang telah menciptakan segala sesuatu. Dan Allah lah yang telah menciptakan segala sesuatu. Dan Allah lah yang menetapkan ukuran-ukurannya, takdirnya. Ketika Allah menciptakan sesuatu, Allah sudah tentukan takdirnya. Setiap makhluk mempunyai takdirnya masing-masing. Dengan takdir, dengan ukuran-ukuran yang serapi-rapinya. Tetes mboten namung menungso Bapak Ibu ingkang gadhahi takdir. Sedaya makhluk menika wonten takdiripun. Umure tekan kapan misalipun niku sedayanipun wonten. Benda mati wonten kok. Misalipun apa? Gelas gitu. Jenengan tumbas gelas teng toko ler mriku dibeton beto kondur. Dugi griya kesampluk kepancal kucing tiba pecah. Umure gelas teng griya jenengan namung pinten jam. Nah, niku sampun dipun takdiraken Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dados nari nemui kados mekaten. Nggih rikala ana gelas kepancal kucing, gelas anyar le tuku saka toko lagi tekan ngomah. Muring-muring napa mboten? Nah. Nawi kita sampun yakin takdire gelase nang omah ming setengah jam. Nggih pun dipun takdiraken nggih pun. Ning niku nggih mboten gampil to Bapak Ibu.
Nggih. Sinten sing salahke? Kucinge. Padahal saged mawon jenengan ndokok tongkol nang cedhak gelas niku wau. Nggih. Sedayanipun sampun dipun takdiraken. Nggih. Wonten ayat sanesipun Bapak Ibu, Allahu khaliqu kulli syai'. Allah ingkang nyiptakaken sedayanipun. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, lan Allah menika ingkang memelihara ciptaanipun menika. Dados rika Allah nyiptakaken nggih, Allah ingkang memelihara, Allah ingkang ngatur ciptaan menika. Nggih. Pramila jamaah rahimani wa rahimakumullah. Nggih. Mboten wonten ingkang saged nyiptakaken kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten benda teng langit utawi teng bumi menika menika ingkang saged kita mangertosi, tampak utawi ingkang menika tersembunyi saking cilike kita mboten mangertosi. Niku wonten makhlukipun. Niku sedanipun ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan Allah ki nakdiraken ciptaan Allah menika. Semut ingkang cilik sampun wonten takdiripun. Tengu wonten takdiripun. Ciptaanipun Allah wonten takdiripun. Ingkang cilik-cilik ngantos ingkang ageng. Lan jamaah rahimani wa rahimakumullah. Karena objek ciptaanipun Allah menika mboten dipun sebataken nggih. Ateges menika Allah nyiptakaken sedayanipun bersifat umum. Lan menika Allah jelasaken ayat salajengipun Bapak Ibu, khalaqal insana min 'alaq. Allah ingkang nyiptakaken menungso min 'alaq saking segumpal darah. Nggih. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, king menapa wonten ayat menika Allah nyebataken memilih saking ciptaan Allah sing kuatah sangat menika Allah milih insan, al insan injih menika menungso. Khalaqal insana min 'alaq. Allah ingkang nyiptakaken menungso saking segumpal darah. King menapa ingkang dipun pilih kok menungso? Padahal ciptaanipun Allah kan kathah. Gitu? Wonten jin, wonten malaikat, wonten satu kewan. Niku ciptaanipun Allah. Sama-sama makhluk bernyawa. Ning ingkang dipun pilih kok menungso teng ayat menika. Khalaqal insana min 'alaq. Dipun jelasaken dening para ulama, Bapak Ibu. Allah mengkhususkan nyebataken insan utawa menungso wonten ing ayat menika nunjukaken bilih menungso nika minul ya Bapak Ibu, mulia dibandingkan ciptaan Allah yang lain. Ingkang wonten perbedaan pendapat Bapak Ibu wonten ing kalangan ulama antarane menungso kalian malaikat niku mulia ingkang pundi. Lah niki ingkang wonten perbedaan pendapat kalangan ulama. Tapi kalian dipun bandingaken makhluk sanesipun menungso kalian jin mulia pundi? Menungso. Menungso kalian kewan nggih cetha mulia menungso. Ning babagan menungso kalian malaikat lah niki para ulama ingkang wonten perbedaan pendapat mana yang lebih mulia. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken walaqad qaramna bani Adam, dan sesungguhnya telah kami muliakan anak-anak Adam. Nggih, terus manungsa menika dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan subhanallah Bapak Ibu, nggih, manungsa menika Allah ciptakaken kanthi bentuk sing paling apik,
sebaik-baik bentuk. Pada Al-Quran surat Tin nih Bapak Ibu, surat At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah kami ciptakan manusia dalam bentuk yang paling baik. Terus menungso menika Allah ciptakan kanthi kawontenan ingkang paling sae. Kedah bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila jamaah rahimani wa rahimakumullah. Rikala menungso sampun dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun bandingaken kalian makhluk-makhluk sanesipun. Pramila monggo kita jagi kemuliaan ingkang Allah sampun paringaken menika. Kanthi napa? Kanthi adhedhasar ilmu, lajeng ilmu dipun amalaken kanthi amal saleh. Karena rikala manungsa menika dipun ciptakaken Allah kanthi bentuk ingkang paling sae menika. Ning mboten kersa ngumawula dumateng Allah, mboten kersa ngibadah dumateng Allah. Nggih. Mboten wonten ajinipun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala ngendikaken inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene wong sing paling mulia antarane sira kabeh yaiku wong-wong sing paling takwa. Wong sing paling takwa Bapak Ibu. Utu wong sing paling ganteng, utu wong sing paling bagus, sanes wong sing paling sugih, sanes wong ingkang paling mboten gadah mboten. Ana yang tiyang ingkang paling takwa. Lan Allah Subhanahu wa taala mboten mirsani fisik kita. Mboten mirsani fisik kita. Ning kang Allah pirsani menika akhlak lan ati kita. Nggih. Rikala menungso menika saged berakhlak ingkang sae. Nggih. Atinipun ati ingkang sae. Menika kemuliaan menungso menika terjaga Bapak Ibu. Nggih. Pramila jamaah rahimani wa rahimakumullah. Setunggalipun kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala rikala kula panjenengan sami dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala kanthi ciptaan ingkang paling sae. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Ayat menika Bapak Ibu Allah njelasaken babagan penciptaan menungso. Wonten ayat menika Allah ngendika khalaqal insana min 'alaq. Menungso menika dipun ciptakaken saking segumpal darah. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing ayat-ayat sanes Bapak Ibu Allah ugi nerangaken bilih menungso menika dipun ciptakaken saking lemah. Ya, saking lemah. Min turab, tanah kering. Wonten ayat sanes saking tanah liat. Lawan ayat sanes ugi Bapak Ibu saking air yang memancar, yaitu air mani. Saking air ingkang hina lan wonten ayat menika saking segumpal darah. Sik bener sik endi? Jane Allah niku nyiptakaken manungsa saka lemah apa saka air mani apa saka segumpal darah. Kok beda-beda? Padahal teng Al-Qur'an wonten kabeh. Dipun jelasaken dening para ulama Bapak Ibu. Sepisan ingkang kedah kita yakini isi wonten Al-Qur'an boten mungkin bertentangan. Nggih mboten?
tidak mungkin bertentangan antara satu ayat yang satu dengan ayat yang lain. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Sesungguhnya kami yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang menjaga Al-Quran. Tidak mungkin ada pertentangan di dalam Al-Quran, Bapak Ibu. Niku ketah kita yakini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelaskan hadis yang sahih lan Allah Subhanahu wa taala ugi berfirman dalam Al-Qur'an, "Walau kana min indi ghairillahi lawajadahu fihi ikhtilafan katsira." Kalau kiranya Al-Qur'an itu bukan dari sisi Allah, tentulah mereka mendapat pertentangan yang banyak di dalamnya. Misalnya pun Al-Qur'an menika sanes firmanipun Allah, mboten berasal saking ngarsanipun Allah, mesti niku wonten pertentangan wonten ing Al-Qur'an. Ning Al-Qur'an menika saking Allah Subhanahu wa taala, mboten wonten pertentangan wonten Al-Qur'an. Lajeng dipun jelasaken dening para ulama Bapak Ibu. Rikala Allah nyiptakaken menungsa menika ingkang ngendikaaken babagan menungsa dipun ciptakaken saking tanah, niki kaitanipun kalian penciptaan awal manusia. Sinten? Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam alaihissalam. Dipun jelasaken teng mriki Bapak Ibu. Penciptaan awal manusia injih menika Nabi Adam alaihissalam niki berasal saking tanah. Lajeng tanah menika dipun campur toyo, dicampur dengan air. Ini yang menjadikan tanah menika dados kaya tanah liat. Nggih. Panjenengan nate tindak kasongan to cerak ngen kula mriku. Nggih, niku kan lemah, nggih, lemah lempung nika kei banyu terus mangke dibentuk. Nggih. Lajeng Bapak Ibu, proses salajengipun tanah menika terus dipun keringaken. Rikala sampun berbentuk menungso menika dipun keringaken. Nggih. Tahapan salajengipun tanah menika ingkang sampun kering nawi teng mriki dipun sebataken Bapak Ibu rikala dipun ngeten niki. Nah niki kan benten mengke suarane. Rikala patung menika wau ingkang wujud menungso niku dereng garing, dingeten niki kan mboten muni nggih to? Nggih. Ning mungkin pun garing wonten swaranipun. Nah ngoten niku. Nggih. Lajeng Bapak Ibu ingkang kinurmatan, Allah ndadosaken saking patung, saking tanah liat ingkang dipun bentuk menungso menika wau, Allah dadosaken daging, tulang lan otot. Lajeng napa organ-organ tubuh sanesipun. Niki tumrapun Allah niku gampil sanget gitu. Gampil sanget. Jadi kalau Allah ngersakaken gampil kun fayakun dados. Nggih. Lajeng Allah tiupaken ruh. Terciptalah Nabi Adam. Lan Nabi Adam menika Bapak Ibu wonge dhuwur banget. Wonten ing setunggalipun riwayat menika nek mboten klentu dhuwure niku nek mboten klentu 3 dasa napa kawan dasa hasta. Sak hasta niku kan riki dumugi pucuk niki. Nah. Misale 30 hasta mawon. Niki. Nah, niki pinten meter niki niki? Setengah nggih. Setengah. Nek 30 pun pinten dhuwure. Kan 11 meter sakwit kambil to, Pak Bu. Ah nggih Nabi Adam ingkang Allah ciptakaken ayo niku. Dadi Nabi Adam niku gede dhuwur Bapak Ibu.
Dhuwur sanget. Ngade niku kan saya cilik ngoten niku. Saiki roh wong dhuwure 2 meter pun waduh, dhuwur tenan wong niku. Nggih ta? Nggih. Niki. Awal penciptaan manusia. Lajeng manungsa ingkang sanesipun Bapak Ibu, Allah nyebataken awal penciptaanipun menika dipun mulai saking air mani atau sperma. Yang sperma menika nawi keluar dengan memancar. Lan air menika pun sifat ugi air ingkang ino. Terus kula panjenengan sami niki Bapak Ibu, nek awake dhewe niki mboten saking lemah. Sing lemah niku Nabi Adam. Sik bar niku awake dhewe niki saking air mani niku wau ingkang mlebet bertemu kalian sel telur nggih. Nah, ngoten niku terus wonten pembuahan. Pembuahan wonten ing rahim. Lan rahim menika Bapak Ibu salah setunggalipun ciptaan Allah ingkang kuat. Nggih. Amargi napa Bapak Ibu? Nggih. Air mani menika wau utawi sperma niku wau, nggih. Wonten Al-Qur'an dipun ngendikaken namung setetes, sekedhik sangat. Para ilmuwan niku neliti Bapak Ibu, nggih. Dados rikala air mani menika mlebet, nggih, lajeng meyan kuwat sanget niku. Nggih. Engkang ketemu sel telur niku mbok pilih namung setunggal napa nggih, mbok pilih namung setunggal. Padahal niku wonten ribuan mungkin jutaan. Ini ketemu sel telur terus dadi. Dados kita niku dipun ciptakaken saking toya ingkang ino Bapak Ibu. Nah niki adene nggih kon niki supados do eling ngoten lho. Ngopo dadak sombong nek ngoten. Yo mung ciptake saka barang sing ino kok. Nggih to? Nggih, mboten perlu sombong. Mboten wonten manfaatipun. Nggih. Lan selami 40 hari Bapak Ibu, nggih niku dipun wonten ing rahim menika, lan rahim menika ciptaanipun Allah ingkang kuat niki ibu-ibu kaum wanita. Nggih. Buktinipun napa? Niku kan ringkes sanget to niku wau. Sperma kaum sel telur niku nak awal-awal ringkes sanget. Nggih. Lajeng mengke selami 40 hari nggih dados segumpal darah. 40 hari malih dados segumpal daging. Nggih. Lajeng 40 hari malih menika dipun tiupaken ruh. 40 hari ping 3 120. Berarti kawan wulan 4 bulan niku sampun mulai obah-obah. Nggih mboten? Nggih. Lah rikala teng rahim ingkang tesih kondisi lemah menika, rahim napa janin tesih lemah niku. Ibu-ibu niku kan dahar napa-napa kan tetep mlebet nggih. Kejawi ingkang sami ngidam kan wonten ingkang mboten kersa dahar A napa B gitu. Nggih, ning rata-rata kan tetep daharipun biasa, nggih, sambel mlebet. Wes napa mlebet, nggih. Ning kan sik teng jeron rahim kan mboten kepedesen to. Ya, mboten. Tetep kuat insyaallah. Kejaba jenengan ngunjuk obat napa sik keras niku, sik sok do nggo aborsi niku niku benten malih. Nggih. Niki ingkang maksud kalau kita dahar kondisi normal, nggih. Insyaallah niku malah ugi manfaat kagem ingkang teng rahim niku. Nggih. Lan jamaah rahimani wa rahimakumullah. Niku ciptaan awal penciptaan manusia Bapak Ibu. Lan kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala ruh ingkang sampun dipun tiupaken wonten ing jasad menika wau. Nggih.
Lajeng wonten ing rahim saya ageng ngantos nawi sampun 9 sasi 10 dina menika lahir. Niki proses penciptaan manusia. Dan subhanallah Bapak Ibu, Allah ngendika niki 1200 tahun kepungkur tumurun Al-Qur'an. Ayat ingkang pertama, meskipun khalaqal insana min 'alaq, ayat ingkang nomor kali Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, termasuk 5 ayat pertama yang turun. Allah sampun ngendikaken awal penciptaan manusia saking segumpal darah. Ilmuwan niku le nemokke kan nembe akhir-akhir to Bapak Ibu. Dan para ahli ingkang ngendikaken nembe sekitar 1900 kawan dosonan. Nggih, nembe dipun temokaken oh ternyata ini padahal teng Al-Qur'an sampun wiwit riyen. Alhamdulillah, Masya Allah. Nikilah bukti Allah niku pencipta. Ngertos ingkang dipun ciptakaken. Mboten namung abal-abal kaya sing nate kula critakaken ya. Mun iso nyiptake set kon goleki sete cacahe pira ora ngerti, lanang wedok ora ngerti, wah niku pun ngapusi. Tapi Allah Subhanahu wa taala saged cetha njelasaken awal penciptaan manusia. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Rikala Allah menika niyupaken ruh Bapak Ibu. Nggih. Wonten ing janin. Lajeng janin menika saged bergerak. Lajeng tumbuh wonten mangke indranipun macam-macam nggih. Telinga terus niku lengkap mengke ngatos medal sasi menika sampun berwujud manusia alit utawi bayi ingkang kawontenan lengkap. Nggih. Wonten sekedhik pangertosan ingkang monggo kita mangertosi babagan hukum rikala janin menika gugur Bapak Ibu. Nggih ta? Kan kadang wonten janin niku ingkang gugur. Nggih. Meninggal wonten ing rahim utawi keguguran. Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin jelasaken Bapak Ibu, nawi janin menika janin yang berumur kurang dari 40 hari. Berarti tesih napa niki? Nggih. Sebelum 40 hari niku nggih tesih darah Bapak Ibu nggih. Nggih tesih darah. Boleh dikuburkan di sembarang tempat. Dereng berwujud napa-napa. Nggih, masih segumpal darah, nggih. Kadang malah mbok bilih rikala napa niku dereng saged endi wujude nggih, namung berupa darah mboten niku. Nggih, kados nate ugi nggih, batih kula nggih nate keguguran ingkang nembe kirang langkung 2 wulanan napa nggih. Niku nggih berupa gumpalan-gumpalan darah menika. Nggih. Dados rikala kados mekaten nggih, nggih saged dipun kuburaken wonten ing pundi papan monggo nggih. Mboten perlu dipun mandikan nggih karena wajib belum wonten wujudipun nggih to. Nggih. Mboten dipun kafani, mboten dipun salataken nggih. Lan samangke teng dinten kiamat mboten bakal dipun bangkitaken niku. Salipun dereng berbentuk jasad. Nggih. Akan tetapi jika keguguran tersebut setelah janin berumur 4 bulan, berarti setelah 4 bulan janin menika sudah ditiupkan roh, sudah berbentuk. Ketika keguguran setelah 4 bulan, maka wajib dimandikan, dikafani, disolatkan, dan dikuburkan di pemakaman kaum muslimin. Dados dipun upakara kados menungso ingkang sampun lahir.
Pareng ugi Bapak Ibu dipun jenengi pareng. Dipun jenengi. Karena mangke wontene dinten kiamat bakal dipun timbali menika. Nika sampun awujud manusia. Mangke bakal dipun timbali kanthi asmanipun. Lajeng ugi pareng Bapak Ibu dipun akikohi. Pareng dipun akikohi. Rikala wau napa? Le keguguran sak dhuwure 4 sasi. Pareng dipun akikohi. Ananging akikohipun boten dipun tekanaken, boten dipun kedahaken hari ke-7 setelah kelahiran. Boten benten kalian bayi ingkang lahir niku kan utaminipun afdholipun hari ke-7 setelah kelahiran. Nah menika Bapak Ibu ingkang kinurmatan, sekedhik pangertosan babagan awal penciptaan manusia. Insyaallah Bapak Ibu kita lajengaken pepanggihan menika malam Sabtu ingkang badhe dateng. Iqra wa rabbukal akram. Insyaallah kita lajengaken pepanggihan ingkang badhe dateng. Cekap semanten Bapak Ibu saestu nawi kathah kalepatan nggih. Kula nyuwun pangapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika saking kebodohan kula. Nek wonten leresipun menika saking Allah Subhanahu wa taala lan monggo kita mbudidaya saged ngamalaken lan insyaallah mugi-mugi kanthi pengaosan menika kula panjenengan sami saged nambahi ilmu pangertosan kita babagan agami lan nambahi keimanan ketakwaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sumangga kita sampuni kanthi doa panutuping majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.